Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang bekja rahayu, komunitas ingkang bahagia. Lan mugi-mugi lumantar mujudaken komunitas ingkang bejo rahayu bahagia kula panjenengan sansaya dados murid-murid dalem Gusti sing wantun asung paseksen menggaing sih katresnan dalem Gusti lan cawe-cawe ing pakaryan dalem saengga gesang sesarengan sansaya bekja rahayu lan kanthi tatak ngadepi maneka wani pepalang anggenipun mujudaken paguyuban sing bekja rahayu. Lumantar waosan Injil dinten menika Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid mirungganipun para rasul ingkang piniji kautus ngurusi mendo-mendo dalem trah Israel. Gusti ugi paring pemut bilih anggenipun ngayahi timbalan menika boten gampil. Tantangane akeh, pepalange ya ora sethithik. Gusti ngajak para murid dalem supados tansah tinarbuka dumateng pakaryaning Allah lumantar Hyang Roh Suci. Daya ilahi Hyang Roh Suci bakal asung pitulungan dumateng para murid dalem rikala ngadepi tantanganing gesang pepalanging ayahan anggenipun ngleksanani menapa sing dados kersa dalem Gusti. Menika temtu saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami. Kadangkala yen kula limbang-limbang kathah umat menika enggan utawi boten purun dadi pengurus sing ngurusi urip bebarengan wonten ing lingkungan menapa ing paroki. Awit nggih dadi pengurus kuwi anane mung rekoso karo rekoso. Wis tumindak apik, niate yo apik, le berjuang yo apik, ning kadangkala tetep wae ana wong sing omong elek utawa ngondo elek utawa yo maido tumrap menapa sing dados pelayanane awake dhewe. Dereng malih sacara internal saperangan umat anggenipun ngurusi gesang bebarengan tanpa pengalaman sing akeh, modale mung gelem ning sing sakjane duwe keterampilan, duwe kemampuan, duwe wawasan sing akeh malah sok-sok ora gelem. Nah menika lak temtu ndadosake ewuh aya wis direwangi gelem pelayanan ngurusi urip bebarengan kok isih dipaido. Menika nembe tantangan ing internal gesang sesarengan, dereng malih tantangan saking eksternal utawi saking Jawi. Nah menapa ingkang dados tantangan para murid jaman semanten rikala ngayahi jejiban dalem Gusti? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Wawasan Injil kapetik saking Injil Matius bab 11 ayat 16 ngantos dumugi 23.
Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para rasul mangkene, mangertiya kowe padha dak utus kaya dene wedhus ana ing tengah-tengahing asu ajag. Mulane dipadha ngati-ati kaya ula lan prasaja kaya dara, nanging dipadha waspada marang wong-wong. Awit kowe bakal dilarak menyang pangadilan lan dianiaya ana ing sinagoga-sinagoga. Kowe bakal diglandang ing ngarsane para panguwasa lan para nata karana aku minangka paseksen ana ing ngarsane lan ing ngareping para bangsa. Nanging yen kowe nganti diglandang, aja sumelang arep muni kepriye utawa arep kandha apa, awit ing wektu iku kowe bakal diparingi osik apa sing kudu kok kandhakake. Jalaran dudu kowe sing mangsuli, nanging rohing ramamu kang ngandika lantaran kowe. Sedulur bakal masrahake sedulur diarah patine, bapa masrahake anak, lan anak wani nglawan wong tuwa lan tega mateni. Lan kowe bakal disengiti ing saben wong karana asmaku. Nanging sing sapa panggah tumekaning wekasan bakal rahayu. Yen kowe dikuya-kuya ing kutha kene, mlayu menyang kutha liyane. Aku kandha sak benere durung nganti rampung anggonmu ndelajahi kutha-kutha Israel, putraning manungsa wis bakal rawuh. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika nyariosaken bab sing kula kinten gegirisi utawi nggih medeni. Awit menapa para rasul sing piniji dados pribadi-pribadi sing nampi ayan mirunggan saking Gusti, boten namung diparingi wewenang utawi kuwasa marasake wong-wong lara lan ngusir setan-setan, ning pranyata ya dielingake yen ana tantangan sing gedhe, bakal ana sing nguya-uya sing glandang wonten ing pengadilan lan ngarah patine. Nah menika lak temtu situasi sing medeni. Wis gelem pelayanan ning anggone pelayanan mengko rekoso marai lara merga dikuya-kuya. Nah menika kula kinten pepeling saking Gusti tumraping kula panjenengan sami ing jaman sakmenika. Naminipun pelayanan menika pancen situasi sing boten nyaman. Pancen ing pelayanan menika wonten wewenang, wonten tanda kutip kuwasa sing dipitadosake marang awake dhewe nggih. Kados kula Rama menika nggih wonten wewenang sing diparingake Gusti lumantar Bapak Uskup. Pengurus dewan paroki, pengurus lingkungan menika nggih nampi wewenang sing diparingake Gusti Allah lumantar Rama paroki kangge ngurusi lingkungan, ngurusi paroki. Lan wewenang menika tentu dadosaken kula panjenengan sacara sah ngladosi umat dalem Gusti. Ning kadangkala jejering umat ya pengurus ya umat tibane pekewuh. Awit jenenge dadi pelayan umat, yen awake dhewe umpamane tegas banget karo umat, mengko mate sengit karo awake dhewe ya pekewuh utawa ora wani merga dadi tangga saumur urip. Nek hubungane mengko ora apik, le urip bebarengan ya dadi ora kepenak, ora nyaman. Ning nek ora ditegasi, yen ora dielingke, yen ora dinasehati ya mengko umate iso sakarepe dhewe.
kadangkala kan mekaten dadi pengurus lingkungan utawa dadi pengurus dewan paroki tibane mung ewuh oyoh. Siji kudu ngrungokake apa sing dadi dawuhe rama paroki, sijine kudu ngemong umat sing kadangkala ya ora gampang. Mila menapa sing bakal diadepi para rasul anggenipun ngleksanani ayan dalem Gusti sacara bentuk sanes menika nggih kula panjenengan alami jejering pengurus wonten ing lingkungan menapa dene ing paroki lan kula kinten sami mawon wonten ing RT RW tengahing masyarakat. Kula panjenengan dikersakake supados tetep setya panggah tumekaning wekasan. Gusti piyambak ngendika, nanging sing sapa panggah tumekaning wekasan bakal rahayu. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.